Wong kepengin kepethuk pangeran iku syaratnya kudu amal ya. Pamangkana yarju liqa arabihi fal ya'mal amalan sholiha. Sing sapa wonge karep kepengin kepethuk karo Gusti Allah iku dikongkon amal sing akeh. Amal apa? Ya amal sing pokok iku ya ngaji. Terus salat ya. Mangkane kita niki kudu nderek napa dawuhe Kanjeng Nabi secara figur. Secara hakikat ya nderek Nur Muhammad ya kan. Lah niki kudu dipahami sehingga enggak salah paham ya kan. Jadi onone gerakane awak iku sing kalebu dunungane napas kabeh iku asale saka Nur Muhammad. Lah sing diarani Muhammad iku raga jasate menungso iku nek cara dijelentrehno secara detail. Maka kalau dijabarkan Muhammad iku wujude mim ha mim dal. Dadi ngadeke menungso. Menungso ngadeg menungso jumeneng iku kudu ana unsur geni. Lah unsur geni iku bukan geni dohir tapi geni nurani, geni sing ditajalikan dari Nur Muhammad. Maka nyawa iku asal kedadiane saka unsur geni ditajalikan saka Nur Muhammad ditajalikan kepada Nurullah ditajalikan dari zatnya Allah. Berarti jelentreh paham.